Bismillah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah Amma ba'ad Anak-anak kang Ustaz Tersenani Saiki Ustad Arab ngejak kowe kabeh Sinau babakan Ukoro pakon Ya Ukoro pakon Yaiku ukoro kang isini Utawa tegese kongkonan Perintah Utawa ajaan Ya Ono ing bahasa Indonesia ukara pakon kuwi apa Kalimat perintah Gih? Nah ukara pakon biasane migunakake panambang o ono, no utawa en ing tembung perintai ukara pakon biasanengka ennekk tembung utawa bahasa Indonesiane kata, Sing nganggu tambahan O ana no, no utawa en. Langsung wa ya, Ustad maringi contoh-conto utawa tuladha tuladha saka so, ukara pakon. eku nganggo panambang O panambang ana no, panambang no utawa panambang n. kang sepisan Ustad badhe maringi tuladha utawa contoh Soko ukara pakon kang nganggo panambang o Nah siap nah contoh nomor siji nah cah bagus adusa so. saiki wayae mlebu sekolah nah ana tembung aduh so. nah ad so iki tembung kanggo oleh panambang o. Nah. Contoh nomor loro. Nah, rasa isin. -ngo. Nah, ngomong Nah, rasa isin ngomong Nah, iki tembung ngomong -ngo. Tembung ngomong -ngo iki nah, tembung ngomong itu panambang o. Contoh ingkang kan nomor tiga, ojo ngadeg wae. Ayo, lungguh wong. Kok ndak? Ndak. Nah lunggua iki ya tembung kang ittuk panambang O. Ana tembung adusa kuwi saka tembung adus oleh panambang O. Ana tembung ngomongo nah, tembung ngomonongo kuwi tembung ngomong oleh panambang O lan tembung lunggua kuwi tembung lungguh oleh panambang O. Nah kuwi mawu contoh utawa tuladha saka ukara pakon kang nganggo panambang O Tuladha sakjekipun inggih menika ukara pakon kang nganggo panambang no Tuladha ingkang sepisan tulung. jupuk no buku kui Nah ya. Ono tembung jupuk no ya. Tembung jupuk oleh panambang no Terus nomor kali Wah sirahku mumet tulung tukok no obat Nah iki ono tembung tukok no Tembung tukok no ya ikut tembung tuku oleh panambang no Terus Waduh, wacana tulisan iki Aku wisra ceto, nah ini tembung wacakno, wacakno kui tembung waca oleh panambang no, nah ini tembung jupo no, kui jupo tambah no, tuko no, tuku tambah no, wacakno waca tambah no. Tuladha saking ukara pakon ingkang salajengipun nggih menika ukara pakon ingkang agem panambang ana ya ukara pakon sing nganggo panambang ana nah tuladanipun ya contone Adimu golek ana iki wis wayah surup nah ana tembung golek ana golek ana kuwi apa golek Eto panambang ana Nah terus suket-suket ing -suket latar kae jabut Nah jabu tano ana tembung jabut no, jabut ana ku jabut ditambah ana terus tuladha nomor telu ya iku bocah iki kandan ana gens regep salat nah Ki ana tembung Kandananana kandananana kuwi saka tembung kok oleh panambang ana. Nah, panambang ana iki duweni teges yaiku wong kang dijaluki tulung utawa wong kang diperintah kuwi kan nandangi pakaryan kang bolak-balik ya. Ora mok ora ping pisan tok. Contone mau golek ana. Golek ana kuwi ora mung ping pisan, digoleki ping pindo, ping telu. Nah, suket-suket jabut jabutana. Nah, jabuti suketke ora mung jabuti siji tok. Ananging jabuti siji, loro. Nah, peng bolak-balik. Mula nganggo panambang ana. Bocah iki kandananana. Nah, ngandani ne ora mung ping pisan tok, ananging ping bolak-balik. Nah, nah ana tembung golek ana. Ku tembung golek etuk panambang ana jabutana jabut, jabut etuk panambang ana kandanana ku tembung kanda etuk panambang ana Nah gampang to bocah-bocah soleh, bocah-bocah salihah Nah tuladha ukara pakon kang pungkasan yaiku ladha kang nganggo panambang n nah nomor siji roti iki gawonen menawa egngka luwenang dalan Nah. ana tembung gawa gowonan kue gawa oleh eh, panambang n nah terus tulisan jenengmu ana ing kertas nah tulisan jenengmu neng kertas. Nah, ana tembung tulisen, tulis tambah panambang n. Nah, iki ombenen es jeruk iki enak banget. Nah, ana tembung ombenen. Ombenen kuwi tembung omb etuk panambang n. Nah, ana tembung gawenen, gawa gowo, tambah en, tulisen, tulis tambah ombenen. ombe tambah an. Nah, ngene cah bagus, cah ayu eh uh, ukara pakon, okay. Nah, ukara pakon yaiku ukara kang isine utawa tegese kangkonan perintah lan ajaan. Nah, ukara pakon kuwi biasane migunakake panambang O, ana na no utawa cah bagus, cahayu, anak soleh, anak solihah. Barakallahu fikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.